Bagong, Nun. Apa sing tak gandhaki karo kowe mau kandhakno Petruk, Truk. Manten lanang kudu numpak asu. Gajah sing iso tata jalma ngarepe kudu dijogeti nganggo kethek putih. Terus coba daya ingatmu kaya ngapa, Go? Mburine manten lanang kudu ana banci loro. Sing mlene nek nganu paring dawuh ora karo Bagong ngawur niku nek omong. Anu, dewa karo putri utawa widodari, dewa sak judu. Heeh. Gamelane Pak Bambang. Kudu. Gamelan Lokananta, kayu keplu. Klepu. Kayu klepu Dewa Daru, gedang gendruwo. Pari Raja Lele karo apa tuh? Pipis, pupus. Ah, pupus Cimlek, Jinde. Pari Jata Kencana. Wis ming kuwi sing nabuh warga laras. Oh. Kudu nang sing nabuh warga laras anggere ketapke ana amplope kuwi mesti menyang kabeh. Sing nabuh ratu 1500 negara. 1000 negara. Wis kowe omong bapakmu, mengke sing matur tak kula rek Bagong ndak ora rampung-rampung. Ya wis kono bali yo nggih. Nun pamit sinuwun, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Wangsul tak matur bapak supaya Bambang Senet Adiulo iso kelakon dhaup. Ya wis kono mangkat to nggih.